Oh, langsung mawon Mas. Nggih, monggo. Setya Tuhu katur saking panjenenganipun Bapak Mbak Anis bendaharane Andara. Sesarengan Andara campur sari sugeng midhangetaken kanthi sekeca. Aku kan setya satu Senggak ki enake ya berbagai macam. Nggih. Aja kaget. Mugi antuk berkahing widi ati ngomong tansah limpah Setya Tuhu katuraken wonten ngarsa para tamu kakung Semar Putri. Mugi agen panjenengan ngersakaken dahar saya eca lan sekeca mirsani penyanyine sing wayu. Lajeng ageng cucuk laku wonten ing pinten apabila anggenipun santun busana sampun kepareng paripurna enggal kemawon miyos ngaten. Setya
gak awar bendino ya ngene iki lho, Iya. Pak. Aku dadine piye ngono lho. Nelongso dadine. Jek. Maaf ya, Mas ya. Nggih. Kula tasih belajar nggih. Nggih. Belajar nyeneni kancane ngoten. Ora. Oh, tak kira malah di belajar nyeneni Aku lho, Pak, kancane. malah teratapan ket mau. Aku wedi nek diseneni Oh, kok. ngoten. Nek niki jengjing senenipun. Oh, Lah ngoten. nyeneni tesih jengjing. Oh, senen, Pak. Nggih. Melampah tapi Ya. Wong seni iki ora ana sing diseneni. Ngoten. Nggih. Kula niku wedi, Apa Pak. meneh petuk hukum kuwi wis ora enek. Oh, ngoten. Eneke ya mung dirasani Alhamdulillah. ning warung. Nggih. Nek diseneni apa wani wong kon lakoni ya ora iso. Ning nek dirasani akeh. Nggih. Nggih, monggo kalajengaken Mbak Yu. Mugi antuk berkah ing Matur suwun Mbak Yu. Nuwun, Pak. Pinarak lenggah ingkang sekeca mangke tanduk ngoten.